Nala gareng. Aku ngerti ki wong licik. Ora iso ngalahke keprui siramu. Wis penake. Takin tak treng takin tak treng tak treng. Kresna. Kowe ngopo ya, Reng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon Kemandakarya kok. Ora iso ngetokke demit sing mapan ning awake Bagandura kepruki siramu. Ayo ratu kaya terus. Ah iya. Sak ngendikane adhemono mong wong kere ta, Tru? Heeh. Sing nggo kurban kok kaya dhewe-dhewe iki. Ha iya. Rasaku kan cirigis. Oh, cirigis menyang Dawe Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Awake kudu berjuang belani Ndara Pandhawa. Ya. Iki didum piye? Gareng ning ngarep nantang Durna. Oke, aku ning mburine Durna ngenteni demitile metu. Nek demitile metu tak cekele. Ning kowe nantang Durna. Oke. Aku kowe ngenteni Dul Desa. Waduh men ta, Tru. Engko nek demite mlayu ngidul. Lho, ora. Langsung tak cekel. Ki demite kudu kecekel. Siap, Om berangkat. Yo. Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wow, bumi langit tangkep. Sempak. Ayo. Wes ya, wajib kono maju. Nak candak tangane sep dunke nyek jengkol diajane tuwek. Glayar. Candak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diet. Glayar. Ayo, nek pancen kowe wani, maju regane ati. Oh, iki merganing patimu. Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut kambraganggeng haita dencengan Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami Bapa Penembaning Sukalima. Oh, gondhong bleguduk suwalu gembol sumorante hawala. Kula nuwun inggih. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula. Tebih saking Sambikala. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngamarta, anak Prabu Ndarawati widodane ing Sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widodha sowan kula. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersanipun anak Prabu Dwaraka. Inggih Bapa kula tampi.
Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Indrawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Bapa penemban ingkang putra ing Madukara ngaturaken sembah kula kunjuk. Werkudara Janaka tak tampa pangestune wong tuwa Tamanana ya, Nger. Ndak gegem dadiake jimat. Inggih Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Bapa penemban katuran kasekecakaken anggenipun lenggah. Bapa penemban kasekecakaken anggenipun lenggah wonten ing Datra Praja Ngamarta. Oh iya nek kula sedewa tak tampa. Wis ora kepenak nggonku sowan ning Praja Ngamarta dina samengko iki, Nger. Pinten tangsen. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, Bapa penemban keparenga sak mangke kula nedya nyuwun mriksa menggah menapa ta ingin dados wigatosipun. Dene paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta mongko boten cecala ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna Bapa menemban ingkang putra Ngamarta nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng Sabdatama paduka Bapa menembaning Sukalima. Oh, menika ngaten nggih, Nger. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten Praja Ngamarta menika sepisan tuwi dhateng kawidadanipun anak putu kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Ndungkap angka kalih. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Krana anak Prabu Ngastina dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa. Inggih menika bilih Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Monggo tumurun ing Wahyu Kamulyan menika wonten gandeng cenengipun kan para Pandhawa. Oh, Nger. Mugi andados ing kawuningan. Kula menika mertos kabejanipun para Pandhawa menika sinten tiyang yang mboten mangertos dhateng kabejanipun para anak-anak kula Pandhawa. Pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh kanugrahan, pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh wahyu. Tartemtu mboten nate gagal. Tartemtu badhe kasembadan. Wong salwangsul anak kula Janaka menika pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartemtu dipun boyong dening anak kula Madukara. Wong salwangsul para putra Pandhawa nggayuh kanugrahan. Langkung-langkung putu kula pun Abimanyu ingkang saestu wegik babagan olah kanugrahan ugi sampun marambah makaping-kaping boyong kanugrahaning dewa. Sepisan kemawon Kurawa menika dereng nate pikantuk kanugrahan. Sepisan kemawon Kurawa menika setunggal kemawon dereng nate ingkang raosaken kados menapa ta pikantuk kanugrahan menika kala wau. Ah, milih ing saking menika, Nger. Seru sanget panyuwunipun ing Bapa ing Sukalima. Wonten sanipun anak Prabu Puntadewa miwah anak-anak kula para Pandhawa. Dinten sak mangke kula aturi ngawon dhateng para Sata Kurawa. Jernyatanipun anak Prabu Duryudana sampun nampi sasmita dening para Jawata. Menika ateges anak Prabu Duryudana menika dados peranganipun para Nalindra utawi para satriya ingkang dipun keparengaken anggayuh kanugrahan menika kala wau. Nanging kula pitados menawi para Pandhawa ugi nggayuh kanugrahan menika kala wau tartemtu anak Prabu Duryudana kawon anggenipun nggayuh kanugrahan menika kala wau. Mila kula suwun kanthi sanget kejawi anak-anak kula Pandhawa kula suwun sampun ngantos gayuh kanugrahan menika kala wau ingkang angka kalih. Kula suwun kanthi sanget, Nger. Dinten samangke paduka anak Prabu Puntadewa keparenga paring cecala dhateng Bapa ing Sukalima. Paring kepadang dhateng manahipun ing Bapa ing Sukalima selana kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Paringa dawuh Wahyu Kamulyan menika mangke badhe tumedhak wonten pundi lan serananipun menapa supados saged gayuh Wahyu Kamulyan menika kala wau. Menawi anak Prabu Puntadewa menika saestu lair batos mboten awel anggenipun paring dawuh. Oh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi para Pandhawa menika samangke awel badhe ngaturaken wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe mandhap inggih menika Wahyu Kamulyan. Cetha sanget menawi para Pandhawa menika anggenipun nandur mineh memungsuhan dhateng para Kurawa utaminipun anak Prabu Duryudana menika boten namung lair nanging batos. Dumugi batos. Ketidak paduka mboten saged utawi mboten purun nedahaken wonten pundi dununging kanugrahan menika mangke badhe mandhap. Nger, ing mekaten menawi paduka anak Prabu mboten keparengaken paring dawuh wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe tumedhak. Dinten sak mangke kula sampun lair batos sangenipun badhe munjal rasa paduka anak Prabu Darmakusuma lan para Pandhawa. Kula getun, kula geduwung gadhahi murid inggih menika para Pandhawa. Kula getun nyatanipun Pandhawa menika sampun kondang satriya ingkang lair batosipun tansah nengenaken dhateng kautaman, nengenaken dhateng kabecikan. Nanging sabab menapa? Namung dipun suwuni
Dening ingkang Raka piyambak anak Prabu Duryudana supados ngawon babagan kanugrahan teka paduka mboten purun ngawon. Ing mekaten kula sebataken nek Pandhawa menika dadi satriya ngatetaken ati suci bepayung budi rayi menika namung kandhek wonten ing pekabaran. Nanging mboten kababar dados pakarti. Pandhawa menika wong sing seneng nandur winih kadurakan, Pandhawa menika wong sing seneng nandur winih memungsuhan. Menawi paduka anak Prabu paring dawuh babagan wahyu menika tertentu anak Prabu Duryudana ugi nuwun sewu badhe ngrengkuh dhateng para Pandhawa. Ning nyatane dos pundi? Menawi paduka mboten purun nedahaken wonten pundi dunungipun wahyu ateges memengsanipun para Pandhawa kaliyan para Satakura menika sampun boten saged dipun rukunaken malih. Ing mekaten ingkang bapa ugi nandur raos mboten remen dhateng anak-anak kula para Pandhawa nger. Kagat resang kapirangu renangkul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ing Nuwun mapunten Bapak Penemban paripaksa kula ingkang badhe caos wangsulan dhateng paduka Bapak Penemban ing Sukalima. Nggih, mboten dados menapa jer panjenengan menika pujangganipun para Pandhawa. Pangandikanipun Natandrawati menika sami kemawon aturipun anak-anak kula para Pandhawa. Inggih. Namung nuwun sewu. Pangandikanipun Bapak Penemban Durna ing mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Saking petangan kula kok kadidene pangandikanipun sanes pangandikanipun pendhita. Teka paduka nyuwun dhateng para Pandhawa nanging kanthi sarana meksa kados mekaten menika menapa menika pantes dados pangandikanipun Brahmana. Menapa menika pantes dados pangandikanipun satunggiling pandhita. Kula mapunten. Ing nami kanugrahan menika peparingipun dewa menika ingkang badhe dim 7 menika tetiyang ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun tetiyang ingkang tansah ngenaken dhateng kautaman lan kesaenan. Perkawis Pandhawa menika pikantuk kanugrahan wungsal wangsul menika mboten kok perkara Pandhawa menika ditresnani karo dewane menika mboten nanging Pandhawa menika tansah nindakaken dhateng menapa sampun dipun dawuhaken para dewanipun. Perkara Kurawa ora tau entuk wahyu menika nuwun sewu kula aturi nintingi dhateng lelampanipun Kurawa piyambak. Tiyang sak jagat menika sampun ngertos bilih Kurawa menika nuwun sewu nadyan menika kadang ngota. Nanging gadhahi watak adigang adigung adiguna nengenaken dhateng kadurhakan nengenaken dhateng watak angkara budi candala tumindak saiki mawon dereng nate kok badhe pikantuk kanugrahan menika lajeng kula nuwun sewu ingkang badhe cumandha wonten anggenipun para Kurawa menika kanugrahan menapa kula nuwun sewu kula nuwun prisa upami wonten kanugrahan ingkang mapan wonten anggenipun para Sata Kurawa kula kinten kanugrahan menika kanugrahan ingkang kesasar mangkir piyen jar mangkir piyen lha kok panjenengan paring dawuh kados mekaten menika nuwun sewu nek ngono pancen sing ora adil menika sanes kok perkara sing gayuh kanugrahan. Ning sing ora adil menika dewane. Dewa sing mboten adil, mban cindhe mban siladan kaliyan titahipun. Menawi Kurawa dipun mban siladan menawi Pandhawa dipun mban cindhe. Nuwun pamunten Penemban, menika malah langkung bebayani. Teka paduka lajeng lepataken para Jawata. Nuwun pamunten, titah gesang wonten ing alam padang menika ingkang nitahaken para dewa. Sampun pisan-pisan panjenengan menika wantun lepataken dhateng para Jawata. Dewa menika sampun tumindak adil sing ora sok adil menika namung titahipun sing gadhahi raos inggih menika Durga Ngangsa menika titahipun mila kemenawi Bawa Penemban paring dawuh sing ora adil menika dewane menika kula nuwun sewu menika sanes pecap pangendikanipun pendhita nanging kula nuwun sewu menika kaya pangendikanipun tiyang uraan panjenengan menika menapa lho malah ngendika sing ora-ora nuwun sewu lho kula menika sowan wonten negari Ngamarta kula mboten sowan wonten negaring Dwarawati. Mila kula nuwun sewu. Sak kranjang koplak pangendhanipun Natandrawati mboten badhe kula midhangetaken nanging skima panjenenganipun anak Prabu Puntadewa. Anggenipun paring dawuh kaliyan kula. Badhe kula agem nggih, badhe kula agem. Pandhita kang kinara wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Kocap kacarita nalika semanten dedreg panjenenganipun Begawan Durna tuwin nalindring Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sekawit mapan wonten ing bangsal pengrawit nenggi satring garbu Raden Harya Setyaki ingkang wis datan kawasa ngampah mubal babaling kalepson sigra mlajarang larak pandhita ing Sukalima medal gawi geger sanggaring para Pandhawa
Setyaki munggah ana ing parapatan. Nglarak Durna, monggo Durna wi guruku, Durna wi bapakku. Setyaki yen nganti kewani gawe babak kulite Durna bapakku. Gedene gawe cintrakane Durna bapakku, aku sing ora timo. Werkudara. Ora susah Siadi sing ora timo, yen nganti Setyaki mengko gawe kapitunaning bawa Penemban Durna, aku sing tanggung jawab. Kresna kakangku ora iso misah Setyaki karo Durna, aja takon dosa aku sing ora trima. Ya pun Kakang kang tanggung jawab, rasa kuwatir Yayi. Ya mung ngene. Pun Kakang tak matur ngesani Yayi Aji. Yo, tak sumanggake. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Dereng kemawon ingkang Raka munjuk atur babakan perkawis wahyu kamulyan menika kala wau. Leres ngendhanipun Bapa Penemban Durna bilih Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang Raka ingkang sampun pinaringan sasmita. Babakan wahyu kamulyan lan Pandhawa ugi tinuding gayuh wahyu menika kala wau. Malah kula mboten mangertos babakan kanugrahan menika Kaka Prabu. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga. Kanjeng Hyang Miyasa inggih Kanjeng Abiyasa ingkang kinarya lantaran tumedhaing kanugrahan sampun ngantos karuminan dhateng tiyang-tiyang ingkang badhe mbetahaken wahyu menika kala wau. Menawi tela mekaten menapa kula piyambak menapa piranging Pandhawa Kaka Prabu klebet Dimas Werkudara Arjuna tuwin kembar sampun ngantos kantun kula dherekaken sowan dhateng Saptawarga sowan Kang Hyang Miyasa. Werkudara, Ya, aku nderek. Arjuna Kaka Prabu kula namung sendika ndederek kembar aja nganti keri. Yen ana nistaken dawuh, yen ana nistaken dawuh. Ya mau aku njaluk Kresna kakangku kudu iso ngrampungi sarta madhangake kana negara Ngamarta. Setyaki ngene mulang sarak arep Mulasara karo Durna bapakku. Pisahan aja nganti ganti daredah. Ya, Werkudara, kuwi tadi tanggung jawabku, ora usah kuwatir. Dimas Werkudara ya budal lawan pun Kakang Jlamprong. Apa Arjuna apa dene kembar. Aja nganti keri. Engko Kaka Prabu kula dherekaken. Kaka Prabu kula dherekaken. Kaka Prabu kula dherekaken. Ngerti-ngerti kok tiba teng alun-alun. Adik Pate, pripun? Mboten kanthi kanyono-nyono ketoke wau ya ayem-ayem mawon. Kula sowan wonten negari Ngamarta niku kula wis noleng iwon nengen mburi ngarep wis kula teliti kabeh. Nggih. Mboten nonton Setyaki, mula nek kula omong ya rada ngawur, rada sura. Dadi dukane anak Prabu Ndarawati kula padu asli Prabu Ndarawati. Sampeyan niku padu alis nuwun Kresna. Nggih. Padha-padha ngelmune, padha-padha dhuwure. Padha-padha prigele, padha-padha cucute. Nggih. Cucut niku terus omongane cepet. Oh. Rika duwe bahan, kula ya duwe bahan. Wis pokoke rame banget. Mboten kanthi kanyono-nyono enten nayaka sing brubut mlayu saking mburi. Kula dijambak, dilarak teng jaba dijotosi. Sapa sing wani njotosi sampeyan? Setyaki. Setyaki. Nggih. Pripun sampean kok mau kok takon sapa sing paling ngeras sampean terus bareng kula omong Setyaki kok sampean ya pucet. Kula ya rawani. Kurawa. Kurawa sing melu ning siji. Lho.
siji. Nggih. Sinten Dewate? Durmagati. Sing liyane Do ijin. Kartomarma. Awake rada ra penak. Dursasana. Dursasana untune lara. Citraksi. Citraksi ora ana kendaraan. Napa wis mayat-mayat kabeh ora niku? Nggih. Edan tenan. Oh, saonane Dewate dienggo melengkapi struktur pergelaran. Oh nggih. Ora ketang dela perang-perang. Perang pokoke Setyaki kudu dijotosi, kudu diajar. Nek Kartomarma iso ngajar karo Setyaki, oh, nyuwun napa kula paringi Dewate? Ma Kartomarma wonten timbalan mangkata kene iso ada pupuwon pan paman sembuh. Nggih. Pripun Kakang Durna? Mlayu mawon Dewate. Nek sampean ora iso mboyong wahyu kamulyan niki nek miturut kula lho. Nggih. Nek sampean ora iso gawe srana patine Pandhawa niku wahyu ora bakal tememplok teng Ngastina. Wahyu apa cecak? Nggih, tegese wahyu niku mboten mandhap teng negara Ngastina. Terus kudu gawe srana patine Pandhawa. Pandhawa mati ora eneng sing ginadang dening dewa entuk kanugrahan. Nek wis ra ana sing digadang karo dewa entuk kanugrahan, wahyu mesti mapang teng Ngastina. Pun to niku mawon. Nek sampeyan njaluk supaya Pandhawa ngalah, lah mbok ya dikaya ngapa ora gelem ngalah. Saniki sampeyan kudu golek srana patine Pandhawa pripun carane saka sampeyan. Pandhawa mati, wahyu mapang teng Ngastina. Oh, manglega, kula tak golek srana Dewate.
nek wis menang ki mbok rasa sok pamer. Nggih. Edan to. Gumun lho aku suwe-suwe karo kowe iki gumun lho Setyaki. Gumun perkawis. Kowe iki nek tumandang ora nate didhawuhi mbuh bener mbuh luput tok tindake. Lah iki mau tak takon. Durna kok tok larak iki sebab apa? Nggih. Wantun lan Koko Prabu. Koko Prabu menika ingkang nderekaken kula. Lah iya, Kula menika senopati. bener. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang kedah tumandang Durna wani lan Koko Prabu, kula sing kudu ngajar Begawan Durna. Ning rak kudu nunggu dawuh saka Nalindra. Nunggu sampeyan yo ora dinehi kesempatan. Mula kula nggunakake napa jenenge peling. Peling-peling tempiling raimu sisan kowe. Setyaki kok pelang-peling. Nyatanipun Kurawa sami mundur jebul kula niku wis tuwa. Ning nek temandang ngrampungi Kurawa 100 wae isih duwe kekuatan. Lah iya ya syukur ning sesuk meneh wong mungsuhe wis mundur kok gleleng men. Keploki penonton. Penontone sapa? Wong ora ono sing keplok kok. Kula mireng mak pok-pok-pok. Pok-pok apa Setyaki? Wonten timbalan. Pun Kakang bakal budal marang Sapwarga. Nah ngaten kula nderek Mesti wae siadi tak kanthi. lho niki ngestaken dawuh. Sawisna titianing pun Kakange budal marang Sapwarga ndereki para Pandhawa. Suwawi Koko Prabu kula nderekaken Setyaki. iya. Andrahinang Puswitorum Kasiring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya mawe raras renaning liya
Kula Mas Patik Raja Dewaku tobat. Mula kahanan dandang mangure panas. Akeh para sangganing para baju barat ing padha nungsang kuyang numbuk bentus playune merga ke taman gara-gara. Ana titah pujang goreng ing sowan ning ngarsa ulun iki kaya Begawan Durna ingkang sowan padha raja sak praptamu Kumbayana. Oh lole. Tansah pinanganing kawitatan ring Sambikala Ibu Bathari. Kemarin kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdipun Begawan Durna kunjung asa paduka Sang Ibu Bathari. Tak tampa Penemban Durna raga pangestuku tampanana. Kula mundingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Sawise satata nggonmu ngadhep ana wigati apa dene sumengka nggonmu ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ulun nuwun sewu Manja Bathari. Sowan kula ngersa paduka Sang Ibu Bathari menika istrinipun namung wale-wale menapa nyuwun kawelasan dhateng paduka Ibu Bathari. Kawelasan babagan apa? Mboten perkawis brana pijes. Tuwin derajat miwah pangkat. Panjenengan prisa piyambak bilih ingkang abdipun Begawan Durna menika minangka dados pujangganipun para Sata Kurawa, pujangga negari Ngastina, pujangganipun anak Prabu Duryudana. Monggo dinten samangke kula menika pinasaran dening anak Prabu Duryudana supados kasembatan gayuh wahyu kamulyan. Nanging mugi dadosna ing kawuningan Manja Bathari bilih wong salwangsul Kurawa pendak-pendak gayuh wahyu menika tertentu gagar wigar tenantuk karya. Dipun sababaken inggih menika wontenipun para Pandhawa. Mergi para Pandhawa pendak-pendak gayuh kanugrahan menika tertentu kasembadan. Kanugrahan menapa kemawon tertentu dipun kukup dening anak-anak kula para Pandhawa. Mila saking pangemetanipun ingkang abdipun Begawan Durna, nek Pandhawa isih urip wonten ing alam padang, tertentu anak Prabu Duryudana mboten saged kedurungan wahyu Kurawa mboten saged gayuh kanugrahan. Mila sowan kula wonten ing dandang mangure menika nyuwun sanget dhateng Pandya Ibu Bathari saged samangke paring pambiyantu dhateng kula supados kula saged mejahi dhateng para Pandhawa. Amargi pitanganipun ingkang putra utawi ingkang abdi Sukalima, nek Pandhawa sampun pejah. Tartemtu mboten wonten malih ingkang saged gayuh kanugrahan kejawi kanugrahan menika kala wau badhe tumedhak dhateng wayah-wayah paduka pun Sata Kurawa Manja Bathari. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyang Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Patobat sode 21 dina Begawan Durna yen ta kaya mangkono pasang yogya katuju ing dene sawetara wektu wadya balaku para baju barat jim setan mriprayangan lilu banaspati klengklek balung atandak lan para dubriksa suwe ora mangan daginging wong Sukerta. Mongko Pandhawa kuwi klebu wong Sukerta mula nggonmu nyuwun pitulunganing ibumu ya kuwi Pandya Bathari Durga tak lulusake nggih tak lulusake. Matur nuwun Pak Ibu Bathari, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging lajeng daya menapa ingkangipun badhe mejahi para Pandhawa? Ora sawedi kangelan. Pulanggana ana dawamu apa? Ibu miji karo anakmu si Pupu Pulanggana. Kowe melu karo Begawan Durna. Manjing ning awake Begawan Durna. Durna kowe caketana para Pandhawa. Tantangan para Pandhawa yen Pandhawa padha murina atine ora trima mbok tantang tumuli bakal nyikara karo kowe iki ora satu mandang. Pulanggana men metu saka awakmu nyokot lan para Pandhawa yen lumrah Pandhawa si bakal tekaning pati Begawan Durna. Oh, lah. Matur nuwun Ibu Bathari. Nah ingatan ingkang abdipun Pulanggana kula suwun supados panangganipun ingkang putra pun Kumbayana. Pulanggana apa? Ora usah dadak rekoso tumandang golek daginging para Pandhawa. Cukup kowe mancing angganing Begawan Durna. Kanthi wantak panglemunan tegese aja nganti katon dening netra wantah. Aja nganti ketok disawang dening sapa wae. Kanthi srana panglemunan mau kowe bisa nyikara marang para Pandhawa sarana kowe metu saka angganing Begawan Durna. Durna ora usah tumandang karya. Oh la dalah. Ya ngono ngengesake dawuh Ibu Bathari terus mangkatku besok kapan? Besok kapan Durna? Oh, dinten menika ugi Pandhawa tertunggu sirna saking lumahing bumi kreping langit. Mapan
ana ngangkaning Begawan Durna. Durna tata ngampetam began aku tata mapan ngangkaning Begawan Durna. Aku njaluk pangestu ya Ibu Batari. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik kula ngono. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisananing perang Bratayuda aning perang Bratayuda selalu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Ayo, nek wis kaya ngene iki sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Ora usah tumandang karya. Kula nggana sing wis mapan ning anggaku bakal ngrampungi karo kowe Pandhawa. Oh, Pandhawa mati 5 cacahe. Ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan. Dewa bingung. Wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Tridana. Durna wis kelakon gawe srana Kurawa entuk kanugrahan. Wah, mesti bakal entuk Bono Probaya sing akeh. Dunggahke derajatku, dunggahke pangkatku. Oh, lantara. Werkudara Janaka tak cangketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu. Bagus. Lera kekonang sureng sorote tambadang Mas Tunama Sidam Skaring Bawana langgeng Utu Kunggir Puntadewa wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndarawati Arjuna padene Werkudara iki wonten dawuh Eyang iki wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang. Wah, abiyasa kakekku piye? Teka tanggaping sasmita kelawan apa sasmitaning dewa ingkang wis Eyang tampa lamun dina samengko pun Eyang sinra naraya dening para Jawata supaya dadi lantaran tumedhaking wahyu kang aran Wahyu Kamulyan. Puntadewa wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang saka penemuning pun Eyang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang Wahyu Kamulyan ya kuwi para Pandhawa. Dene dasare apa teka pun Eyang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa Wahyu Kamulyan kulup sejatinipun Eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan. Ya mulyaning lair ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani tumraping wong akeh. Mula nggir Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngaurip. Aja kendhat nggonmu tansah
paring buga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon. Iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang. Nggih, menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu Pandhawa boten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kaki Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku Pandhawa, aja kendhat nggonmu tansah njejeke marang Kang Bingkong, aja kendhat nggonmu tansah benerke kelawan Kang Luput. Sabab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ing kedunungan ina lali sawah apes kelawan mati. Elingna namun nedeng lali, dandanana lamun nedeng ina. Inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kanthi kaya mengkono, nggonira urip ana ing Palempadang bakal gayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan gayuh kelawan tentrem lan ayem mau sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggih, wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karasa lan wis mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa, sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa nggayuh. Lamun mrucut nggon kita nggayuh kamulyan, sayekti selawase urip kita Mbak Buya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau nggih. Puntadewa, Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tahan padang asor lan bacaring purnameng gekono dasari mongso katiga. Kanjeng Eyang, menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayahpun Puntadewa. Ya semono uga aku. Abiyasa akehku aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang, menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu cinandhi wonten ing mestaka dening ingkang wayahpun Madukara. Kanjeng Eyang Saptawarga, syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat kang murpengdat. Muga-muga apa kang dadi pangandikaku ora mrucut lawan kersaning para Jawata, wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggih. Pandhita kang nyarewang sepindha kombang ana daya ingkang rumasuk lawan anggamu kula Pandhawa. Sayekti iku tumedhaking wahyu kamulyan ingkang wis mapan nganggane Eyang ing Saptawarga. Inggih Kanjeng Eyang. Nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kula Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh. Wahyu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku Puntadewa lamun datan sira gayu pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake. Duwenana penggalih ingkang tentrem lan ayem. Nyingkirana watak kelawan durga ngongsongsa, kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu. Satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati. Nuwun sewu kula ingkang sowan mremban.
Penemban Abiyasa sewu lepat diagung pangaksami. Panakawan Petruk nggih. Eneng apa Panakawan mlayu-mlayu munggah ning pecerabahan pertapan Saptawarga. Menawi mboten genting swasenipun, kula mboten tartemtu mboten badhe minggah wonten ing pertapan Saptawarga karena menika sampun status waspada. Petruk njaluk didugang raine ora. Ndang matura. Saking ngandhap manguwuh-uwuh sumbaripun petak aciya-ciya. Pak, petak aciya-ciya ya, Pak. Iso omong kok ora ngerti tegese petak aciya-ciya kuwi. Petak kuwi basa Jawa, ciya-ciya kuwi basa Cina. Wantel modar ora. Takoni urang radong kok seneng ciya-ciya ora. Ciya-ciya ciambu. Ngantel ora. Semar iki. Kakang Semar kok senengane ngono lho. Kula nek kali anak-anak kula niku mboten iso serius. Sapa ingkang nyumbari Panakawan Begawan Durna nyuwun tumruning wahyu kamulyan Penemban. Werkudara, piye? Aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger Penemban Durna ya bener kuwi wong sing menehi ilmu kelawan sira. Wong kang menehi ilmu kelawan Werkudara apa dene Janaka, nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerake. Yen Durna wis minggok satus bungkong pakartine wajibe mbok jejegake. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati, nggih. Jayamrata imbang yen padha-padha. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku, dadi anak-anakku. Sing gumanama sek ana ing paningaling Begawan Durna, ya kuwi mung bangkening Pandhawa ngatang-atang ana ngareping Begawan Kumbayana. Werkudara, Janaka, yen perlu sapa wae sing berani karo Pandhawa, rawe-rawe rantas malang-malang bakal aputuk. Kunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bapa Penemban. Janaka, iya, arep apa kowe? Bapa Penemban kula aturi mut dhateng Purwadasina. Menawi Bapa Penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging sampun ngantos nilar dhateng tata kramining kabrahmanan Bapa Penemban Durna. Ora usah dadak ngeleke karo aku. Ora usah dadak ngeleke karo aku. Pintra Jara Langit isih menang Begawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lerwa kelawan kewajibaning kabrahmanan iki sing bakal tak tindake. Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wahyu kamulyan. Tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang alam padang. Bapa Penemban mboten saged kula emutaken. Anggepmu aku lali, ngono apa piye? Tak elingake. Kowe arep ngapa kowe? Janaka kowe arep ngapa? Naik Bapa Penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun karan panjenenganipun Bapa Penemban Durna. Alah. Ngelmumu saka aku. Kasantikan guna kanuragan sing saiki mapan awakmu ki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat kowe iso Jara Langit. Ayo, cobanen Janaka leganing atiku.
bapakku. Werkudara ngapa kowe? Kowe dadak mlumpat bareng apa? Kowe dadak mlumpat bareng ki apa? Wah, kowe tegel anu Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe ki anakku murid. Kowe dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Begawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak sembah. Ora apa-apa oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Begawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Begawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, wer ngapa Werkudara? Ora apa sih namane kita iki? Kok Rabu piye? Pupuh Penemban Durna Digdaya. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jangga. Kados dipun cokot dening raseksa. Kula dawah dipun getak Koko Prabu. Wiladala. Janaka mustikaning jagat sutyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin. Nyatanipun kawula. Kringetmu nganti kaya mengkono. Inggih. Kono ngasuh kono. Inggih. Sutyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo Begawan Durna cara kula isin. Cerew. Syukur senengane kok melu-melu. Asir kula niku ya ngelek karo Sindara Janaka. Wah. Kowe ya kalah. Alah. Kaya ana sing nyokot guluku. Wis mateng kok dicokot. Aku kira omong karo sampean. Aku ki mung ngrasani. Mundur kono mesake. Kuku Pancanaka ora digunakake. Ora tedas. Wah, urung tak gunake aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, Mundur Werkudara. yo. Kuku Pancanaka ora digunakake. Pancanaka matamu. Iki ngapa to? Mumet kok. Mumet kok ngembruki ratu lho. Iya. Lolo gareng nggih. Saka ngendi? Lho kula niku nek ana bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho piye to? Mbok mau ngresani. Lah dalah dikapak kowe cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora digetak kontal. Mesake awakmu ringke mundur nggih. Ngapa mencicil? Reng ora gonjong klet wis payu e. Oh iya. Rusak cilaka. Lho kok anggang tekan kene? Oh maju meleh kula niku ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Satriya iki aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Anu heeh. Isih kalah, tesih kalah. Mundur kono. Ngasuh nggih. Ngapa mencicil terus? Gedhe dhuwur rawani gelut ora. Oh. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu nggir kali to. Oh, liwat omahe Obro. Mulane kok gelis metu kono. Nek ora tak drei wetenge mundur kono. Weteng jelus yen
Tegel kok ora. Jane wis gunane ngasik nggih. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Mari sampean sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon, kalah kula. Iya iya. Mundur kono. Nggih. Ngapunten nggih tak ngasuh. Iya wis ngasuh. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya. Mohon nek ora weruh, mundur kono lho garing. Dis. Nggon weteng. Dis. Nggon dengkul. Dis. Nggon bokong. Dis. Sokor gejepet tuwit. Kejepit apa truk ini? Kejepit tuwit. Awit pas nyawang, pirungku pas makslum ngono. Tak dudut. Kok banyu prek. Diaburmu. Nolo gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong Dandang Mangore. Lho, sapa wong Dandang Mangore? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna kae. Caramu piye, Mbuh? Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik. Kudu iso nggunakake karti sampeka. Ora iso, aja takon dosa kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala gareng. Aku ngerti ki wong licik. Ora iso ngalake kepruki sirahmu. Wis penake. Tak treng tak treng. Kresna. Kowe ngopo reng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon temandakarya kok. Ora iso ngetokke demit sing mapan ning awake Bekan Durna kepruki sirahmu. Ayo ratu kaya terus. Ah iya. Sak ngendikane ademono mong wong kere akeh terus. Heeh. Sing nggo kurban kok kaya dhewe-dhewe iki. Ha iya. Rasaku kan cirigis. Oh, cirigis menyang Dawe Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Dia kudu berjuang belani Ndara Pandhawa. Ya. Iki didum piye? Gareng ning ngarep nantang Durna. Oke, aku ning mburine Durna ngenteni demite le metu. Nek demite metu tak cekele. Ning kowe nantang Durna. Oke. Aku kowe ngenteni Dul Desa. Waduh men ta, Tru. Engko nek demite mlayu ngidul. Lho, ora. Langsung tak cekel. Ki demite kudu kecekel. Siap. Om berangkat. Yo. Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wow, bumi langit tangkep. Sempak. Ayo. Wes ya, wajib kono maju. Tak candak tangane sep
dunke nyep dengkul diajane cuwek. Glayar. Candhak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diet. Glayar. Ayo, nek pancen kowe wani, maju regane ati. Oh, iki merganing patimu. Ara sewane. Darat sewo kewi. Sudah keluar. Halo. Sudah keluar kok diem saja. Tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Ngandel ora. Lah Petro kok kan meneng bahaya turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Sempak. Tendiak dies. Candhak sirahe setibake lingot. Gujluk. Iki merganing patimu. Yai. Yai mati dereng. Tenan aku wis mbedhek nek nganti konangan Panakawan ngerek kaya uripku. Woh ladalah kekecandhak Bebe Petruk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Mampus aduh mati aku nalo gareng aku colok colke nolo gareng nolo gareng ngapa dadak malsu swara bareng. Dadak malsu suaraku apa? Suarane Sinon Prabu Ndrawati ki aku apa? Kok kowe arep ngapusi karo aku? Dadak maca. Nolo gareng kowe awani nata aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Ora. Culke nolo gareng coba to suarane saka ndi nolo gareng oh sinuwun bekti kula ngedan ora kula nyuwun pangapunten Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten nggih
Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Wong edan ora. Semar iki pun kula elekke liyan. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Kondur, mangke menawi ngantos puno kawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit, nggih, nyuwun pamit. Bapakku, aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah Bidari Durga. Iya, Petruk. Jenengmu? Aku Kupulunggana. Iki sing sok ngentekke kuthuk iki. Aku ora doyan kuthuk, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyolong aku. Kowe. Aduh. Semangkean ora. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe arep kowe isunane ndara anu Pandhawa. Ayo kecekel Panakawan demit ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Ayo aku kapok tenan. Aku kapok. Kapok opo? Mangkelake. Seneng. Oh, mangkel. Asyik sampai saya. Iki don nutuki ning mripate do micek. Tinggal lunga wae. Senengan. Awas apa ngene aku didoli ora. Njaluk semangke ora tau disaur. Aku sing ora wis santai kok kowe sing dutange kok jerawat. Hai. Mangkelake sini. Cah kok kaya ngene lho. Yo seneng. Mangkelake. Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa dine? Anggemu kaya apa? Demit kaya ngene ora bakal iso ilang. Angkene iki kulino kaya demit ae. Iya kowe. Ya terus. Iya. Ini ora kaya ngene. Ora bakal iso rampung kahanane. Endra kowe. Endra. Weh. Lho, nanti demene ilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, Betari Durga ngablak-ablak. Alah nganggo Durga men. Tobat. Kakang Semar. Heeh. Gatekke ya gatekke carane main ke Durga ki ngene iki.
Kang Semar. Pariem jeneng. Aku njaluk mati ning para Pandhawa. Kumbala geni. Bali. Bali. Iya, Kakang, ora gelem bali tak kulhu balik. Para Canaha. Ayo, tak teruske. Ora, Kakang, ora panas, Kakang, panas. Panas ya mulih. Mulih iya ngestake dawuh, Kakang. Tobat. Gilani. Dewa kok suwek. Ora kuat tuku celana ho. Celana ho apa? Aleman. Tuwekan kok nganggone kaya saringan tahu. Streaming. Kaya suket di streaming. Bali. Kakang Semar, kula ngendikaning Kanjeng Hyang Wiyasa, wong urip ning alam padang ngono kudu bisa nggayuh tentrem lan ayem. Ya mung senadyan saklimah pengendikane nggayuh ayem lan tentrem mono nanging ora gampang, nggih. Kudu iso nyingkirke rasa panas baran. Kudu iso meper mubal babaling nepsu. Kudu iso meper marang kanepson. Luwe-luwe kudu tansah sumanding kelawan sabar lan ikhlas. Yen wis bisa ketemu lawan sabar lan ikhlas, sayekti bakal manggrih ayem lan tentrem. Yen wis manggih ayem lan tentrem, bisa ngrasake kamulyan sejati kaya para Pandhawa. Mugi-mugi ngaten langkung prayogi. Nadaripun sederek kula Ibu Veronika mugi-mugi sineksen dening para ingkang sami mirsani wonten pundi papan. Monggo sesarengan nekseni bilih sampun luar dalu punika, Ndara.